Isiana apa ayo Pak De? Ambu isiana apa ora? Lagi jadi pertanyaan. Satu lagunya teka-teki bareng Sangguna. Iha. Apa isi ono wong sing kelem nampak aku sing rasa piro sing rasa kepondo duweku wong sejo nangani rekoso tenggung nangak jano wong sing tak Sakura.
isih ono ternyata isih barang mekar ternyata isih ono et.